Terus nek enek lelakon kaya ngene iki kuwi piye? Cek tilik ana. Gek gur kebak nyamuk ku sakmono iki. Piye karepe iki nek tak ombe terus piye kok ngene? Terapi jare. Terapi dasmu. Hah? Ya gak ngene guyu ape. Enak sing enak sing grup pisan. Hah? Enak aan gede ora makan. Kene guyu. Ya banyak. Ya warna-warna. Iki mulo ditutupi. Cek nganggo botol ae. Iki kebak tenan iki. Ben aku tahu ngono kuwi lho. Gandeng ora enek liyane ya tak ombe. Kan lek ngombe carane iki kan yo ngene kok. Carane ngene iki. Tak iring kene iki rak kebak nyamuk. Tak ngombe. Tak serap ini. Karo serupat. Lah kok barangan kuwi malah kesedot kabeh. Ya ampun. Ning jero beranak pinak. Lho, tekan jero ki mati kok. Si omong sapa? Lah wong esuke ngono aku ning mburi. Metu del. Iya. Oh mabur. Monggo sing diecok iki nganti kaya ora kuat-kuat to. Lah piye yo sange gedene kok. Tak gujuk ora mlayu-mlayu gila-gila. Dilani kok wis. Ayo.